Gedruk. Yuk, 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 yuk. Yeah, oh, yeah, oh. Yuk, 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 yuk. Ha, ha, ha. Oh, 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 oh. Ditya Dati Gedruk toh. Ayo yoi. Ya. Oh, eh, oh. Ya. Oh, eh, oh, eh, oh. Ya. Oh, oh. Oh, oh. Ya, oh. Ya, oh. Ya, oh. Ya, oh. Oi. Ha. Yeah, oh. Oh. Slow, oh, oh, oh. Ya. Oh, eh. Yuk, yuk, yuk. Yuk, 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 yuk. Awas tanda yuk. Ditya Dati Gedruk bos. Solanger. Terus. Ya, oh, oh. Oh, oh. Oh, iya. Yuk, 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 yuk. Oh, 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 oh. Awas, awas, awas. Tuh, tuh, yuk, ya, yuk, ya. Oh, ikatlah pasang kesampurna. Prajurit keadar sabtono. Rak, rak, rak. So, iya. Dedek Gedruk. Oh, yuk, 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 yuk. Awas, awas. Awas, awas. Ditya Dati Gedruk. Kosek kaya ca.
Iya, Mas luar Sarah. biasa hari ini kita marakson wonten laladan Asem asem lulang. lulang ya. Tepuk tangannya mana penonton? Wah, Luar ini biasa luar sekali. biasa ini. Ya nyuwun ngapunten menika penonton saking pundi Bu? Bedoyo. Wah. Bedoyo mana suaranya? Ingkang wingking saking pundi? Bedoyo mana suaranya? Luar biasa ya ampun, Ya Bedoyo ampun. ke sini tuh lumayan dekat ya, 10-an menit, 15, Terima 15. Oh nggih, Bedoyo dereng rasol ta Bu? Oh, beda Ya, nek kapan, rasol Bu? lajeng nimbali mboten. Insya Insya Allah. Allah. Jawabannya jitu, Gitu. insya Allah. Nggih, nderek ndedonga Mbak Feni, temtunipun warga masyarakat wonten ing Laladan Asem Lulang Ponjong Pok Cucak. Ya. Mugi-mugi saged panjang yuswa Allahumma. Amin. Rezeki ingkang linangkung bluber aku saking senengku Mbak ngantek teratapan ki lho Mbak. Wah. Penontonnya kayak wis inden ning Lah iya, teras, nggih kayak ngatas sing atas, tribun atas. tribun atas. Kayak terus dongaku muga-muga ingkang sepuh pun paringi panjang yuswa sedaya. Amin. Tutuk anggenipun momong putra wayah Allahumma. Amin. Nggih, cekat kancane. Seket. Tunggale gelis kancane cepet. Nggih, sumangga setunggal lagon malih lumantar kanca-kanca yoga aja prusa menika marak sowan sinengkuyung kanca-kanca didiki gedruk. Singkatane apa, Nduk? Jitia Dati Gedruk. Iki yo laris tenan. Laris tenan. Marak sowan saking Laladan Palian, Palian. Gunung Kidul. Jauh-jauh dari Palian Mas Zaro. Tonggo kok ya jos ya. Tanggomu toh? Tonggo Mbak. Ki pemainnya yo jumputan kondang kabeh. Kondang kabeh. Nah sing saka Slogo Imo. Iki isko ngendi ki? Iki saka Medion. Kayak sekolah Legundi. Bestseller. Bestseller. Legundi. Lagunya nderek dari teman-teman monggo. Lumantar Yoga Aja Prusa. Wah sound system luar biasa Luar yo. biasa. Apa iki mau? Barokah. Barokah alam audio luar Iya, biasa. terima kasih. Makarya sesarengan ugi. Mas Andri, terima kasih Ya Mas Andri Semprolo ini krunya juga Jawilan ngono Iya, kae. Jawilan. Kebanti lighting juga. Ya, monggo lagunipun kanca-kanca lumantar ya Aja Prusa. Ya, kamat-kamat menika ugi ngaturaken teman-teman YouTuber yang sudah hadir terima kasih. Mohon Ya. maaf tidak bisa menyebutkan satu persatu, tepuk tangan untuk YouTuber yang selalu hadir dalam pementasan kita. Iya Mas, ning Betul, sembah ndi nuwun. pokoknya nek oke jadilan yuk berbagi. Iya, berbagi. Siji kono siji kene. Jos pokoknya. Ya lagunya monggo katur. Dikasih sekolah madu Mas Zaro. Siap, Feni Puspita.
biasa sekali ya Gojo Pruso dibuka dengan teman-teman dari DDG. Ana sing wis mengis-mengis barang Mas. Lah barang ket copot topeng ngantek topenge lukar ora ngombe kok ya Mbak. Iki ket ngasar lho le teko ora ngombe. Mesake. Sesuk anu Mas, kan iki sangu tumbler. Gedruk to sangu tumbler kok anu sedotane rene to. Nek ning asem lulang kudu tumbler. Lah? Tremos ngono ki gori nyedot ngono lho. Abeng ora nggo tremos, Beng. Ya ya ora saka kono, Beng. Beng nek kono kuwi ditremos, Beng. Ditremos, Beng. Nek kono ki, Beng. Gaku. Kok ya apa ya legundi ki ana londo ngono kuwi to. Padahal ki kulone abeng ki pasar. Nek gelem rego 35.000 oke. Gur garing modali selang. Yo. Oh, ya menika pripun Bapak Pawang, nggih sugeng dalu. Pripun, Mang? Ya ampun pawangku gegeden blangkon. Ya ampun, Mang. Pripun, Mang? Pripun setunggal lagon malih? Oh nggih setunggal lagon malih. Ana pawang manut ora rampung-rampung ki jari lantekan Iki esuk. kok tekan jam 3 ora bubar Mas. Penonton ngersake lelagon ingkang Gumyak napa alus? Gumyak. Nggih, ini panitianya Mbok Bilih sak mangke badhe request saged ngendikake mawon. Nggih. Tawi ibu-ibu, bapak-bapak ingkang sampun kersa rawuh sak mangke boten kedah nyawer. Nggih, sing penting request. Nek ora nyawer kok kebangetan. Ngono ya. Lagunya setunggal lagon dari teman-teman Jogojo Pruso, lumantar konco-konco gedruk dari DDG. Mijil saking tlatah Palian Gunung Kidul ingkang sampun kawentar wonten laladan Gunung Kidul lan sak kiwa tengenipun Mbak Feni. Nggih. Turakan matur sembah nuwun. Sampun? Sudah. Konco-konco? Nggih, Oh iya, monggo. lagunya monggo sikat. Mas Bobi Saputra ta Mas iki? Bobi Saputra. Sikat ya. Kita persembahan setunggal lagu dari lagunya Mas Dimas Leto. Bosek Ses Ah, say. Allah Aduh. Aduh
anggenipun kanca-kanca kiprah DDG Gedruk. Iya langkose nebeng Wis rampung. Lah yo. Ora isih salah gune Mas Jarat. Apa? Isih salah gune. Khusus Lah iki wis arek mulih kok. kos. Kowe kere dhewe, kere dhewe. Kowe nek ijek arak kiyengkum ngentenono badak wedok melu ngisi. 3 2 1 yuk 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 yuk. Kondur. Ayo cewek kondur deh. Selak main ngomong. Selak tek mancing teknikku kolora. Ora. Lari aku yang nek ngomong sama-sama. Yuk.
Sak perangan kula nyuwun keplokipun. Di mana suarane